Nggih, lanjutannya kalau ini 223. Qala musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ummihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wa akhbaro lan nyritakaken ni ing ingsun pengarang kitab asika tukang wong kenek dipercaya bi isnadihi kawan sanate an Abi Hurairah saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an bi asanida lan kawan pira-pira sanate mukhtalifatin kang beda-beda an Abi Hurairah saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa kanjeng Nabi lamma faraha nalikane rampung sapa Allah Gusti Allah min khalqis samawati saking nyiptakaken langit wal ardi lan bumi khalaqasura mongko nyiptakaken sapa Gusti Allah asura ing semprong niku trompet ing sangkakala fa'ata mongko maringaken sapa Gusti Allah ing semprong wau ing sangkakala wau Israfil ing malaikat Israfil bahwa mongko utawi malaikat Israfil iku wadoa nyewehaken bu ing semprong wau ing sangkakala wau ala fihi ing dalem mulute malaikat Israfil sakhison hale mentelengaken bina bi basarihi kelawan peningale mripate malaikat Israfil ila ars maring ars yantazilu hale nunggu sapa malaikat Israfil mata ing dalam kapan yakmu kang perintah sapa Gusti Allah bu ing malaikat Israfil kala ngendika dawuh kultu matur ingsun sahabat Abu Hurairah tangget dumateng ya Rasulullah tu Gusti Rasul wa ma utawi apa iku asu semprong wau sangat kala wau kala jawab sapa Nabi konon iku sungu minurin saking cahaya kultu matur ingsun ya Rasulullah tu Gusti Rasul kaifa hale kaya apa gua utawi sifate semprong wau sangka kala wau kala jawab sapa Nabi adimun kang banget gedene ad-darati utawi bunderane sangka kala wau walazi demi zat ba'asa kang ngutus sapa zat ni ingsun bil haqi kelawan kebenaran nabian hale dadi nabi wa akmu utawi omboe darotihi ing kalane sangka kala wau ka aldis samai kaya omboe langit wal aldi lan bumi yunfahu mongko den tiupaken fi ing dalem semprong wau sangka kala wau salasan kelawan ping 3 nafahatin pira-pira tiupan wa zukiran den tuturaken fi ba'di riwayatin ing dalem sebagian riwayat kang liya annahu ing dalem sak temene malaikat Israfil nafhatani utawi wong tiupan iku nafhatun sak tiupan ilhalaki kono gawe ngrusakaken makhluk wa nafhatun lan tiupan ingkang terakhir il baksi kono gawe bangkitaken makhluk wa fi riwayat lan ing dalam siji riwayat Ka'ab bin saking sahabat Ka'ab nafhatani utawi tiupan loro wa fi riwayat lan ing dalam siji riwayat Abi Hurairah saking sahabat Abu Hurairah iku salasu nafahatin utawi telu pira-pira tiupan. Niki menjelaskan hadis menjelaskan tentang niku bentuk sangkakala nggih.
Jadi Rasulullah niku menjelaskan bagaimana sangkakala niku diciptakan ngono nggih. Dados ketika Gusti Allah mantun menciptakan langit dan seisinya, langit dan bumi dan seisinya, Gusti Allah niku menciptakan sura. Sura niku sangkakala nggih, sangkakala semplong lah bahasa Jawa niku kering semplong ngono nggih. Sangkakala di mana sangkakala niku diberikan kepada malaikat Israfil nggih. Tugasnya malaikat Israfil kan meniup sangkakala nggih. Meniup sangkakala dan malaikat Israfil hanya tinggal menunggu perintah mawon kapan sangkakala niku ditiupaken ngoten nggih. Nunggu perintah saking Gusti Allah. Sahabat Abu Hurairah ditanggaken dumateng Rasulullah, ya Rasulullah, sangkakala itu seperti apa ngoten nggih. Sangkakala niku seperti apa ngoten nggih. Sangkakala niku nggih bentuke dari cahaya di mana lingkaran bentuk diameternya sangkakala niku nggih seluas langit dan bumi nggih. Diameter sangkakala niku seluas langit dan bumi, sangat ageng nggih. Wis pokoke bayangaken ngoten lah. Kan nate kula terangaken bahwa ukurane malaikat Israfil niku nggih, ukurane malaikat Israfil niku lebih besar 600 kali lipat dari malaikat Jibril ngono nggih. Dados malaikat Jibril niku nate ten kitab Dakoe Ka'bah niku kan dijelasaken malaikat Jibril niku ada sayap 600. Ada sayap 600 di mana sayapnya malaikat Jibril satu sayap niku saged menutupi semua permukaan bumi ngono nggih. Malaikat Jibril niku enggak ada sayap 600, satu sayapnya niku saged nutupi semua permukaan langit dan bumi. Dan malaikat Israfil niku enggak ada sayap 1200, di mana satu sayapnya niku sebanding dengan 600 kali sayap malaikat Jibril. Ngoten nggih. Niku malaikat Israfil. Niku besare sak monten ngoten nggih. Napa mawi sangkakala iki jelas lebih ageng ngono. Niki sangkakala jelas lebih ageng. Karena satu sayap malaikat Israfil sebanding dengan 600 sayap malaikat Jibril. Ngoten nggih. Niku bayangaken agenge sak pinten nggih, sak monten niku agenge ukurane malaikat Israfil. Nah, menurut riwayat niki dalam hadis bahwa Rasulullah niku menjelaskan akan ada 3 tiupan. Nggih, tiupan menurut riwayat yang pertama bahwa 2 tiupan awal niku digunakan untuk menghancurkan bumi dan seisinya, nggih, menghancurkan bumi dan langit. Dan tiupan yang kedua digunakan untuk membangkitkan manusia di alam mahsyar. Niku tiupan yang kedua. Niku niki fungsine sangkakala niki jelasaken tentang sangkakala niki jelasaken tentang alam gaib. Ngene niki. Dan riwayat yang lain menjelaskan bahwa tiupan yang pertama niku digunakan untuk menggetarkan mawon. Tiupan ingkang kedua untuk menghancurkan alam semesta, dan tiupan yang ketiga untuk membangkitkan manusia dalam kubur. Ngono nggih. Niki urutane dadi sangkakala niku wonten tahapane nggih. Mantun ditiup ingkang pertama, tiupan kedua, antara kedua dan ketiga niku didhawuhi dengan sedaya malaikat Israfil nggih. Dadi mboten langsung ngoten nggih. Tetap kan setelah tiupan ingkang pertama, tiupan kedua setelah hancur semuanya alam semesta niku kan tinggal menyisakan 8 malaikat nggih. Malaikat Israfil, malaikat Israil, malaikat Jibril sama malaikat Mikail. Sama 4 malaikat pembawa arsy nggih. Tinggal menyisakan 8 malaikat. Semua makhluk mati ketika ditiup sangkakala yang pertama dan yang kedua. Niku semua makhluk mati kecuali 8 malaikat niki. Ngoten nggih. Nah, baru berikutnya berdasarkan urutane nggih. Dicabut niku 8 malaikat niki nggih.
7 di antara niku dicabut kali malaikat Israil. Nggih. 7 di antaranya 4 malaikat penjaga Ars, malaikat Jibril, malaikat Israfil, kali malaikat Mikail niku dicabut kali malaikat Israil. Terakhir malaikat Israil mencabut dirinya sendiri. Ngoten nggih. Nah niku urutane ngoten nggih. Dados mantun sedos sedaya baru badhe dibangkitaken niku Gusti Allah bangkitaken malaikat Israfil yang pertama kali ngono nggih. Malaikat Israfil nggih, terus malaikat nggih 8 malaikat niku wau nggih. Sedoe terakhir bangune awal ngono nggih, bangune awal. Malaikat Israfil, malaikat pembawa Ars niku nggih. Baru ditiupkan tiupan yang ketiga niku untuk membangkitkan manusia di alam mahsyar. Ngoten urutane nggih. Nek niki berdasarkan ceritane ngoten. Ngoten nggih. Jadi 4 malaikat niku makhluk terakhir, 8 malaikat nggih. 8 malaikat niku makhluk terakhir yang meninggal dunia dan makhluk pertama yang dibangkitkan. Ngoten nggih. Kados mantun ditiupaken sangkakala ingkang ketiga wau nggih. Tugasnya malaikat Jibril kali Mikail niki yang pertama kali dibangunkan adalah Rasulullah nggih. Rasulullah Muhammad SAW niku dibangunaken nggih, dibangunaken pertama kali untuk langsung dimasukkan ke surga nggih. Memang kesulitan pada waktu itu malaikat-malaikat itu betapa sulitnya mencari di mana letak makamnya Rasulullah ngono nggih. Nggih atas petunjuk Gusti Allah diparingi cahaya, diparingi nur, diparingi tanda bahwa ini loh makamnya Rasulullah ngono nggih. Ini makamnya Rasulullah dan saat ini kemawon dibangkitaken nggih. Namine Rasulullah kan ketika pertama kali bangkit mesti tangget nggih. Min hadza yaumun Jibril. Ini hari apa wae Jibril ngono nggih. Tangget kering manusia baru bangun tidur ngono lho. Ini adalah hari kiamat, hari yang telah dijanjikan oleh Allah. Ngono nggih. Terus yang pertanyaan berikutnya Rasulullah tangget aina umati, di mana umatku? Niki nggih. Saking besar tingkat kasih sayang Rasulullah dumateng umat niku nggih. Jadi ketika pertama kali bangkit dari kuburnya Rasulullah bertanya min aina umati, di mana umatku nggih. Jadi Rasulullah meskipun sudah dapat jaminan masuk surga, di dalam surga niku mboten tenang umatnya mboten saged umut masuk surga ngono nggih. Niku saking besar kasih sayangnya Rasulullah dumateng umat niku nggih. Niku urutane hari kebangkitan niku ngoten. Ngono nggih. Nah, niki kok lanjutaken. Niki riwayate sami. Fayaqulu mongko perintah sapa Allah Gusti Allah taala Israfil ing malaikat Israfil fi nafkhatil ula ing dalem tiupan kang awal. Fayanfuhu mongko niupaken sapa malaikat Israfil fi ing dalem tiupan kang awal. Fayanzau mongko ngagetaken man ing wong fi samawati ing dalem langit wa man lan wong fil ardi ing dalem bumi. Wa utawi tiupan kang awal iku qauluhu dawane Gusti Allah taala. Niki ten Quran wa yauma yunfakhu fis-suri fa fasi aman fis samawati wa man fil ardi illa masya Allah. Wa yauma ing dalem dina iki iku yunfakhu den tiupaken fis-suri ing dalem sangkakalae sempurane malaikat Israfil. Fa fasi mongko padha gemeter sapa man wong fis samawati ing dalem langit ing dalem pira-pira langit waman lan wong fil ardi ing dalem bumi ilama kejaba barang saat ngersakaken sapa Gusti Allah taala. Niki urutane ngoten. Tiupan ingkang pertama niku saged menggetarkan semua penduduk langit dan bumi kecuali yang dikehendaki Allah. Dan tiupan yang kedua membunuh semua makhluk yang ada di langit dan di bumi kecuali 8 malaikat iku nggih sing dikehendaki Gusti Allah. Baru berikutnya niku tiupan ingkang ketiga nggih damel membangkitaken saking pada mahsyar niku urutane. Niki bicara tentang alam gaib niki memang ngeten. Saged berdasarkan riwayat mawon nggih. Kok terusaken. Niki kejadian kiamat. Bagaimana dahsyate dinten kiamat niku kenging ngeten. Nggih.